Lah ya kok padha sepi? Nandi kabeh iki? Wong biasae padha grumbul-grumbul, padha bergibah kok gak enek iki. Padha nandi? Ibu-ibu? Lah kok aku tatik neng kono iku? Ya, ayo ke sana yuk. Ya, monggo monggo. Mbak Tati, sekali. Walah Bu, aku ki mang ta teko blonjo. Panganan sing bergizi. Dek belanja apa ngono, Bu? Alah mosok bendino iki masakan iwak sambel ae yo iso garing yo sing bergizi ngono ki. Kok gaya meno? Lah iya lah iki iku lho dinggo anu apa? Masakan nggo setunting apa piye ngono lho pokoke. Oh no. Apa sih? Lah mbok pokoke apa yo iku yo apa yo klanting-klanting kuwi yo. Klanting. Klanting ki apa? Lah, Panganan apa to? lah. Iku lho kelanting iku sing warnane merah muda. Kaya padha yo ra roe. Apa piye yo? Ayo anu padha-padha takon nang ngene Bu Widi. Iya. Bu Widi lah yo pinter iki. Oh, iya Yo, mulang masalah setunting barang ki piye? Yo. Iya, Ayo. Ayo. Penasaran aku iki. Sakjane apa sih setunting iki? Sih, mong jarene bojoku yo kenal Bu Widi. Aku tak telepon Bu Widi sih. Halo Bu Widi. Bu Widi jenengan ten pundi? Kula ten ngene gang-gangan ngene nisare pelem-pelem lho Bu Widi. Jenengan mriki nggih. Kula entosi kalih Bu Prita, kalih Bu Rumiati. Nggih? Assalamualaikum. Bu, wis tak telepono Bu Widi. Golek mrene wonge kok awake dhewe kek iro apa iku setunting barang. Ya Allah, wong iki lha kok cewek dhewe soting kok melok ae iki. Lenek. Maneh wong iki. Nyelek-nyeleki panggonan bae. Bu Widi, aku nang kene. Rene lho. Iki. Geser. Geser ayo Bu Awas Widi. saudara nasi. Nah. Ono apa to ya kok rame men tak rungok-rungokne iki. Iki lho Bu, ibu-ibu iki lho. Takon bolak-balik setunting iku apa sih sakjane? Stunting, uduk stunting, sing bener iku stunting. Stunting itu gagal pertumbuhan dan perkembangan anak gara-gara kurang gizi kronis ambek infeksi berulang. Biasane bocah-bocah iku luwih pendek timbangane kanca-kancoe. Kerdel ngono to Bu? Kerdel ngono to? Ora kerdil, lek kerdil beda maneh. Yo. Nah, nek ben gak stunting, masako sing bergizi. Maksudnya? Makanan sing bergizi. Ah. Ojo sampai anake iku mangane ya cuman sing instan-instan ngono yo. Iya. Nah, iki sesuk Bu-ibu nek nggone DWP perwakilan Jawa Timur itu ono jenenge Masta. Apa iku Masta? Masakan anti stunting. Oh. Nah, delok nek nggone YouTube yo iso lho Bu-ibu. Yo ben ngerti masakan iku bergizi iku gak kudu larang. Murah-murahan wae tapi enak wis pokoke. Yo, melu yo. Melu sesuk tak yo. Yo, nek ngene YouTube BKKBN Provinsi Jawa Timur yo. Kok tak kei alamate, kok tak kei linke kok sampean melu yo. Oh, memang ben pinter ngono yo. Melu ya Bu, melu ya. Oke.